Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sewilo sosok berkaing Gusti mugi tansah tumedhak tumanduk pringkat jiwa kasarira panjenengan sadaya lan kula hampur wakani gelaring budaya satriya muda balela kemarang sumangga nuwun ingkang angga sepisan maneng syukur wonten ngarasanipun Gusti kang purbane ngrep inggih awit sehinggasaning Gusti satemah kacihna panci dalu punika estu panjenengan lan kula kinayoman kalayan ing karahayun sholawat miwasalam dan tantun tansah kalimpahna dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu insyaallah panjenengan lan kula antum manggah syafaatipun fid dini fid dunya hatal akhirah amin amin ya rabbal alamin. Kemarin pakurmatan katur Pemda Sumberjo ingkang pun paring wedal kula sakonca lumantar pametri budaya seni tari Riok Campursari satriya muda balela ugi kepareng para sesepuh kini sepuh sedayanipun saking jajaran Mustika Kecamatan Pabelan Babinsa Babin Kamtimnas miwah Linmas ingkang tansah sinuba ing pakurmatan kepareng para rawuh kakung putri sedayanipun para pamirsa panci dalu mrika lumantar trikanca pametri satriya muda balela anggenipun kepareng ngadani tata cara santunan anak yatim piatu pasangan sponsorship dalu menika kathah sanget saking para kanca sedayanipun setunggal moko sawiji pun kawaos saking sponsor ingkang sampun ngaturaken sumbangsihipun monggo. Nggih, matur semanten ingkang sampun sabiyantu acara dalu punika matur santunan anak yatim nggih wonten kentung audio sound system. Ada berkah ternak Chicken boiler sumber rezeki toko bangunan dipun abadikan kalian Jody Pati Pro Multimedia and Organizer. Oke, lumantar live streaming ugi wonten Rema Abadi Trans Ahli Gigi Anissa Tegal Waton Garasi Safari Garager lalu wonten Mahkota Sel dealer Alfian Motor Baik Wina Penjahit ada garasi klasik wonten Semoyo Indo ugi wonten ART Teknik wonten Mybook Republik DMR Custom Bangun Griyo dan Mas Insan Kreasi Andalan Firdaus Stretching Stage and Tenda LNK Fiber Cream Santan Buana Motor ada juga dari Kentung Audio juga bareng satu lighting masaan malam hari ini bareng dari ARS Hoki Lighting ARS Lighting wonten Mawar Arum Wedding Groom wonten VR wonten Ganesha lalu Giza Kira Pro Audio CV Muda Mandiri Ekspedisi melayani pengiriman dengan aman, cepat dan terpercaya. Assalamualaikum. Kalau mau vendor-vendor yang sabiyantu adicara dalu punika Mas Sus, setunggal pokok setunggal sampun kasebat. Mugi matur sembah nuwun ingkang sampun sabiyantu, mugi berkah barokah. Amin. Mugi matur nuwun masakan punika kantor para panitia, ugi para rawuh sedayanipun para pamirsa miwah UMKM yang sudah membanjiri 1.0 km Sumberjo. Betul. Sedayanipun mugi tansah lumintu, mugi sedaya dana rasa dana driya menapa dene dana sanipun saking para parawuh sedayanipun mugi tansah berkah katur anak yatim piatu. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Dalu menika wonten setunggal kalih 3 sekawan gangsal. Wonten gangsal atus Widawati. Ingkang paling kiring wonten Mbak Dito Febriana. Wonten Adinda Putri. Adinda Putri kalajengaken wonten Luciana. Yana. Sebelahipun wonten Santi Valen. Sebelahipun wonten Tasya Rosmala. Kasul jumeneng monggo. Tos panglipur mampu karo biyen. Dumateng para saking pamirsa ingkang sampun makempal wonten 0 km Sumberjo.
jadi suaripun perikonco Satria Muda Malilo wonten BG Music Entertainment kalian Kang Salatus Witowati wonten Mbak Dita Febriana Mbak Luciana